Yo Kang Kuncur. Apa kon gak ngerti ana WC? Nek kon karo aku iso sing pilih bobot tanding. Loh, tak delok kok kadoan awakmu sekloron koyo ana sing bakal diomongno karo Bob. pancen nek kon ngrungokno omongku karo Wiguna. Aku dina iki nemu wisik aku iso dadi wong Sekti Mandraguna, pilih bobot pilih tanding ning wisik tak eling-eling. Aku kudu iso golek wong sing bobot 6 wulan kurung sampai lahir gawe tumbali ana Jurang Sewu. Bener, Pak. Pancen bener. Kanggo tumbale Grojogan Sewu. Iki kok awakmu sakloron goleki lahir sing isih ana ning kandungan dinggo tumbal ana ing Guwa Grojogan Sewu. Terus kapan aku budal iki, Pak? Nek iso sacepete ning sagurunge awakmu budal Yo, Pak. bakal tak sangoni Sangoni apa, Pak? Aji Kawijaya gawe cekel-cekelan ning dalan nek ana apa-apa iso koguna. Umpamane dicegat wong iso digunakno ngono ta, Pak? Iso kok tamakno wong bakal mikir. Bakal temokane pati nek iso, Pak. Bener. Wis saiki toton ragamu bakal tak kei Aji Kalacakra. Aji Kalacakra tak jaluk dina iki gawemu manjing ana ing anakku. Siap! Pak, Aji Kalacakra kaya abot sanggane, Pak. Umpamane, Pak, disepno segara iki apa, Pak? Kok sebetno segara asat kok gepukno ning gunung bakal jodong. Ojo kuwatir nek awakmu wis duwe aji. Wis pasti wis dadi mestine awakmu bakal tak sangoni Aji Jayawijaya. Ayo, Pak. Awakmu bakal tak wenehi Aji Kalacanggih. Aji Kalacanggih manjing ning ragane anakku. Pak. Bobo rasaning batinku sawise nampa Aji teko sampean. Tapi dina iki Rika ngomong nek aku iso dadi wong Sekti Mandraguna. Kapan anggonku budal golek wong nandhang bobot 6 wulan. Ojo ate kesuwen dina iki golek tak dungak-dungakno iso kaleksanan apa sing dadi karepmu. Wiguna. Yo, Kang. Reh tening dipalil karo
bapak dina iki ayo. Pamit karo bapak. Pangestu Pak ya sing tak jaluk. Tak pangestoni. Dal. Ponakanmu bakal golek jamune tumbale kanggo guwa. Ya, grojokan sewu. Saiki totno ponan. Ya Kang, nyuwun pangestune Kang. Tak pangestoni. Wis anakku sakloron budal golek gawe tumbale grojokan sewu. Saiki tak wat-watane teko kadoan. Dan sementara Kang Peksi, ya apa? Ngene iki aku wis mbobot. Terus nek ro bapak guru iki terus piye? Wong ya gak metuk-metuk. Terus aku kaya apa? Nek dilakoni karo bapak guru. Kang. Ono nyawakon ono arek wedok. Arek wedok. Ayu. Apa? Sopo jeneng? Jenengku Sukesi. Sukesi. Kenapa wetenge? Melembung senep. Ngawur. Kenapa iku? Iki ta. Aku mbobot. Mbobot Kang. Nek ngono mapan kebeneran. Yo Kang. Takonono nek gelem Jung Sarana apik jak nang gone bapak digawe tumbali jurang sewu. Jenengmu Sukesi. Iya. Iki kadhane mbobot. Heeh. Si Ponang Jabang Bayi. Tak dong sarana apik, ayo melok aku nang guwa Jurang Sewu. Ya moh. Tuh. Melok aku gak tak apa-apakno. Aku moh, aku ngenteni kakangku. Sampeyan nek melok aku, urip sampeyan bakal enak. Gak, aku bawa moh. Gelem tak gak? Aja sampe aku muring-muring lho ya. Gelem tak gak? Ma. Ayo, ayo, ayo. Antara suwe banget anggonku neteki meminta marang Gusti Akar Jagat. Kepingin dadi manungsa kang julek Sekti Mahamara. Sak lumeng bumi sak kuri ya gene. Tam-tamen jering jagatku eling marang bakal bojoku sing Sukesi. Ya apa kabar kawusanan? Nalar ya awakmu sampe diuber mbek wong. Ngene aku malah ana tengah dalan. Aku yang nangen sampean. Oh. Terus ana uang telu. Aku dipeksa, Kang. Nek ngono minggir, Dik. Tak papate lakune. Enak anggonku ngobrol arek wedok segini Sukesi. Wani sabuk jajar karo kuncara wong kaya aku. Sopo? Iki kena jarane bledek grojogan sewu Guntara. Gak cocok bek wandamu, timindakmu olo-olo atimu. Iki tonangane bojoku. Balik. Ojo sampe aku muring-muring. Aku ndek karepan sing kaya ngene gak tak ijeni. Adikku uga ndek karepan iki. Sakloron telu pisan. Ayo, tamakno ajimu tak tampanan.
bukaan dadam. Sugasi. Iya, Kang. Ngene Dik ya, timbang kon nggo dalan kan si julur aku sing berbuat barek sampean. Ayo tak terono wong tuamu tak jaluk gitu no. Ayo, Kang. Apa Aris? Katose kok guya turu tembok. Kon karo ayo. Mari oleh undian. Lek kon mang gak oleh anak. Mboten angsal kok. Apa kuponmu gak mbok suwukno nang bapa mang? Oh niku sampe dungane. Iya, tak dungane. Kuwi kathok ditungane Riz. Ana aja pringisan. Nggih, Bapak. Murite bapa mek karek situ awakmu tok. Mula cara sekabehing penggaweane sing ngatasi awakmu. Nggih, leres. Kira-kira awakmu sik sanggup ta melok bapa? Nggih, tasik sagak Oh iya, ya kudu ngono nak. Merga wong urip iki lek gelem golek ilmu nak. Uripe bakal mulya lan mukti. Ati uripe ora ngawur. Duh, tekan ndi? Sukasi. Nggih, Bapak Guru. Tekan ndi nduk awakmu kok Ping umba-umba. umba-umba. Iya pinter. Nek umba-umba iku sakwise umba-umba gage nang dipeme ben cepet garing. Kersane mangke mawon. Lho, kok kersane wong bute wong umba-umba iku nang garing nang kena dinggo kok. Mboten napa-napa kan iki tasik panas. Ken mawon. Senajan sik panas lek tambah sore wis gak iso garingno klambi. Sekesi. Nggih, Bapak. Kok tak delok. Kok koyok-koyok ana sing gak ngenaki atine bapa, Nduk. Nduk. Gage umbamu nang pepe, Nduk, cek nang garing ya, Nduk. Mboten. Ken mawon. Kok dadak ngenteni apa? Lek awakmu gak gelem mepe tak sing mepe bapa. Lho, jagat Dewa Bathara, Nduk. Nggih, Bapak. Kowe iki putraku. Kok ndadak kowe durung palakrama saiki kok mbobot, Nduk. Nggih, Rama. Kami durung kawin kok mbobot to Mbak Yu ambek sapa? Karo pacarku. Kowe pacar ambek oleh pacarmu. Nggih. Kok kaya ngono, Nduk, luput saka kudangan awakmu. Kudune awakmu ngerti pranatan urip sing kaya ya apa. Lek wong kaya ngono iku kudune sadurunge kaya ngono iku kudu nikah dhisik, rabi dhisik. Ora kok dadak meteng dhisik baru rabi. Lah ngene iki lek didelok para kawula dhewe penduduk lak isin bapa nak. Kaya-kaya gak iso mulang muruk nang awakmu, gak iso ngekeki contoh sing apik marang awakmu. Ayo. Gage kondo. Sopo pawongan sing duweni tumindak kaya mengkono?
pawongan sing jenenge Paksi. Umpama yen wis kedaden kowe mbobot, pawongan iku gelem tanggung jawab ambek bobotamu apa ora, Nduk? Gelem tanggung jawab. Kudune lek pawongan duweni tanggung jawab, Nduk. Sadurunge awakmu bobot, kudune matur nang bapa njaluk awakmu terus tak restoni baru kowe iso bobot. Sukesi. Yen nyata-nyata pawongan sing jenenge Paksi ku mang tanggung jawab. Gage, atur nang ngarepe bapa. Sajane bapa ora kereng, Nduk, Manyarsari. Ning Manyar saking pengebatine bapa barang duwe anak mbobot dhisik tanpa nikah. Nduk, sapa pawongan iki? Niki Bapak Kakang Paksi. Oh, dadi iki pawongan sing jenenge Paksi. Apa bener aranmu Paksi, Nggih? Nggih, Bapak. Paksi. Apa bener awakmu sing ndadekno putraku iki mbobot? Nggih. Temen? Pancen menungso ora duwe tata krama lan duga, ora duwe pranatan kowe iki. Ngapunten saderengipun senasa kados pundi kula tanggung jawab, Bapak. Perkara tanggung jawab gampang, Ger. Ning angger-anggere bebenere wong urip, kudune sadurunge awakmu gawe bobot anakku, kudune awakmu njaluk anakku nang aku, kok ndadak mbok bobotno dhisik. Matur lepat saderengipun, Bapak. Nanging kula tresna, Bapak. Awakmu temen tresna karo anakku. Nggih. Nger, Paksi. Dina iki aku gurung iso nrimo kowe dadi bojone anakku. Aku iso nrimo awakmu yen kowe wis bisa ngadeg pendhita kaya dene bapa, Nger. Bapak. Ya, Nger, Paksi. Nos kados pundi kula trimah. Nggih. Sak wanci-wanci bok bilih kula sampun dados resi, kula batas sowan wonten ngriki. Ya, Nger, iku minangka syarat lan sarane kanggo nebus kesalahanmu, ya, Nger. Sugesi, Dik. Kakang njaluk pamit, Dik, ya. Penjaluke wong tuamu. Gak esuk gak suri. Kakang dadi resi. Kok begitu? Kowe tekan. Hati-hati ya, Kang. Jolane Mbak Yuku lho, Kang. Ya, Nger. Sukesi. Ya ngene iku, Nger, lek oleh-olehane dadi wong wedok nyah-nyoh ambek wong lanang. Ngoten sih Bapak lek ngomong kok nyanyi-nyanyi ulang-ulangane Bapak kuwi. Ora kok mokal. Kedadane kaya mengkono apa ora jajal? Kadene Bapak kene ngono Mbak Yuku. Dadi anake bapak ning kowe umpama keruan para penduduk ndane wirange bapak. Manyar Putih. Dalem Bapak. Kok sajake kowe uga ora kepenak ana ngarepe bapak, Nggih. Bapak aku tamat ki ora? Oleh. Kok bisa tak adilane Bapak Mbak Yuku? Lho iki hakim apa kate ngadili bapak? Bapak tau nom apa ora? Ya taun, Nduk. Bapak tau seneng karo wong wedok apa ora? Ya tau lho. Ning umpama Manyar Putih duweni rasa seneng karo wong lanang ngono piye? Lho, ya lumrah, Nger. Ning wong lanang iki ora ana ning kene lho, Bapak. Dadi Manyar Putih wis duwe rumangsa seneng karo bocah lanang. Bocah iki bagus banget, gedhe dhuwur kulitane iki resik. Ning karo aku tresno, aku disayang-sayang ngono lho, Bapak. Kaya ngono, Nduk. Masalah, Nduk. Seneng rasane batine bapak lek kaya ngono. Lah terus bocah nang ndi? Golek ana Bapak, aku gak ro papan dununge. Wet.
edan kowe pisan. Lho aku lagi kayuyon kok ya. Senajan kowe nandang kayuyun marang liya, ning kowe ora dununge terus bapa njur kepiye, Nggih? Dibubarno wae padepokan, goleke ngono wae kok ya ora iso. Manyar Putih. Kowe seneng ambek bocah lanang iku? Iku petuk ning ndi, Nggih? Nang impen. Lho, ra edan pindho piye? Lah wong petuk bocah lanang ning ngipi kok bapane kongkon goleki iki ya. Apa kok kudu digoleki, yen gak digoleki aku gulung-gulung ning kene. Umpama kowe, Nduk, ora iso urip bebarengan marang priya iku piye? Tak entengno patiku, Bapak. Luwe becik kowe temekan ning pati. Aja kaya ngono ya, Nduk. Dan ngono golek ana, bocah bagus banget, Bapak. Aku kayuyon. Yen sak temene awakmu kepingin urip manunggalan nyawiji marang priya iku, Nggir. Dudu bapa sing golek. Sapa? Ya awakmu dhewe. Aku? Iya, Nduk. Kaya ngene iki, Bapak. Engko dhisik. Yen kowe sanggup, bapa nduweni cara, Nduk, kanggo awakmu goleki bocah lanang kuwi. Cara apa wae, sing penting aku bisa ketemu karo Kakang Lintang, aku seneng wae. Janji apa wae gelem nglakoni? Bakal tak lakoni senajan to abot sanggane. Yen kaya mengkono bapa bakal menehi cara kanggo awakmu kanggo methuki bocah lanang sing aran Lintang. Apa, Bapak? Manyar Putih. Heeh. Gage mlebu nang sentong tengah kae, Nggir. Pangestumu, Bapak. Manyar Putih. Sinten Bapak? Bapak, Iya, Nduk. tuku korek. Menika sinten Bapak? Aris. Nun, nggih. Iki ya anakku si Manyar Putih. Bapak, Lah kok Iya, Nduk. kados ngeten Bapak. Iki engko kowe bakal ngerti dhewe ya, aja Kaya garah. asu. rumahku kok kaya ngene ta Bapak ora penak. Manyar Putih. Bapak. Kowe mau kandha syarat apa wae sing tak wenehno awakmu kanggo goleki bocah lanang sing mbok tresnani, kowe sanggup. Aku sanggup Bapak, aku kepingin banget ketemu karo Kakang Joko Lintang. Kowe kandha mlakumu ora kepenak ya iku nduk syarate. Terus Yen kowe kepingin mangerteni ya apa sing dadi praupaning wajahmu saiki deleng. aku pengin mangerteni wandaku sing saiki na Bapak. Delok ning epek-epeke tangane bapa. Sopo ya awakmu? Bapak. Manyar Putih. Jan-jane ngono bapa ora tega, Nduk. Nanging saking gedene tekadmu goleki wong lanang sing jeneng Joko Lintang. Bapak, Iya, Nduk. men wandaku kaya ngene apa bisa aku ketemu karo calon bojoku Kakang Joko Lintang, Bapak? Ya krana kaya ngene iki kowe bakal methuki si Joko Lintang. Umpama kowe sik wewujudan Manyar Putih sing kaya mau ora bakal ngger kepethuk. Ngono ta, Bapak? Ngger, Manyar Putih. Ja. Yen wis wewujudamu kaya mengkene kowe ora patut gawe jeneng Manyar Putih. Gawe jeneng sapa? Bakal tak wene jeneng Nyi Kerok. Jenengku boleh Nyi Kerok ta, Bapak? Iya, Manyar Ora Putih. apa-apa, Bapak. Kapan aku mbok ideni budal doleki Kakang Joko Lintang, Bapak? Nyi Kerok. Ora kepara suwe saiki gage nang budala ya, Ngger. Jaluk pangestumu ya, Tak pangestune, Ngger, muga-muga nang kepethuk pawongan sing mbok tresnani. Loh.
sih. Riz. Ate bapak nak golekno dukun bayi nak. Pacobane urip sing kaya mengkin. Duwe anak loro siji kaya ngono, sing siji dadak ya kaya mengkono. Muga-muga ndadekno kuwate atiku. Muga-muga aku dadi wong sing tegen teguh manggon ing angger-anggering bebener. Piye Riz? Sampun lahar. Lahar madak. Lahir. Lahar. Jaler. Lanang. Gadeng ya, Bapak. Kaya sapa? Kaya dulure Ucok. Asu. Nduk, Sukesi. Nggih, Bapak. Putramu wis lahir, Nduk. Sampun. Lanang apa wadon? Jaler, Bapak. Lanang. Nggih. Ngene, kerene, Nduk. Nggih, Bapak. Iki anakmu bapak bakal sing menehi tenger utawa jeneng. Wis tekene bapak kawan. Aku dikon teken. Nduk, Sukesi. Nggih, Bapak. Si ponang jabang bayi iki lahir lanang, Nduk. Mula dina iki bakal tak wenehi jeneng disesihani geter kelawan pater suket gegodana gumelare jagat saisine. Bakal tak wenehi tenger Joko Sakti. Kesi, Nggih, Bapak. kene Riz tekene Riz. Anakmu wis tak wenehi tenger Joko Sakti. Mula gage ayo nang mburi nduk, godhogno banyu gege ayo didusi banyu gege cek nang gedhe yang. Ayo Riz. Ya apa to? Sawise awak dhewe mudhun saka peguron, iya. Awak dhewe paribasane ku nyecep ilmu iku wis kebabat. Ya. Golek ilmu iki wis tuntas. Mudhun nanggone tanah ngare. Lah, tujuane siji. Aku kangen barek bapak mbokku. Iya. Mergo wis pirang-pirang taun awak dhewe iki nanggone peguron gak balik-balik nanggone omah. Lah awakmu dhewe apa ya gak kangen karo aku asline ya kangen Joko Lintang mbek wong tuaku. Tapi ya apa maneh wong tuaku wis gak ono e. Makane aku nganggep wong tuamu wis padha karo wong tuaku dhewe. sepurane sing akeh ya aku gak maksud duweni tumindak sing kaya ngono ngelingno awakmu karo kejadianmu. Gak apa-apa, bapak Joko ibumu Lintang. wis gak ono. Aku asline ya kangen, tapi aku kudu piye saiki aku? Ya awakmu iki kok mulene nanggone omahku ae gak apa-apa. Aku melok nang omahmu. Wong aku iki anak tunggal. Aku manganku akeh. Gak masalah. Temenan. Iya. Kok bapak ambek makmu lang muring-muring. Iku kan semring-mring bapak, aku kan gak masalah. Kamu gak masalah ya? Gak masalah. Aku senenganku sego geprek. Loh. Iku sapa to? Ish, laraan. Nyek karo aku. Ya gak ngenyek wong disawang tutuk adon wis ketok. Nek kamu adalah siluman laraan. Kok niku ngawur ambek wong tuwa iku sing sopan. Gak sopan kowe ya. Lah wong tuweke dhewe gak sopan mrene gak permisi, masuk nang dalan permisi lho. Lah wong ki dalan umum no. Iya. Sapa ae oleh liwat. Lah kowe rupamu elek ngono kae. Lah. Masuk elek-elek kene aku ya rezekine akeh. Lah iki elek, alah wis alum. Minggir. Minggir lho kate nandi. Aku gak suka karo kowe. Aku juga gak suka sama lo. Modelmu wis tuwek mbok anggrem nang omah. Kok kulutusan, beke masuk angin. Sing tuwek kuwi sapa? Kamu kon you. Omong apa to kowe? Awakmu iku lho tuwek nang omah ae, aja metu-metu ngenek-kenek angin iku lho. Tujuanku penting. Penting lapo? Tuwek tujuane paling golek kayu, ge obong-obong omah. Ya Joko Lintang ya. Ya. Minggir. Gak mau. Kate lapo kon aku minggir. Wong iki ndak blek. Lah tuwek Elek, ngaliso.
Lho dhek yo elek kok aku elek. Elek endel. Gak oleh kaya ngono to. Iki ngono wong tuwek gak oleh. Lah wis tuwek elek endel ya. Hei. Dilarang dekat-dekat. Iki sik enom. Wes seru. Gak oleh wong tuwek mencintai arek enom, gak oleh. Iku lho saumur aku. Bisa. Ojo direker-reker raine. Iya temen kon kok raine. Iku padha karo aku. Lho, iki ya apa sih wong kirek? Heh. Kowe gak ro to? Ya jelas ro, iki tuwek iki sik enom. Bagaikan langit dan bumi. Ya. Sing langit sapa? Sing bumi sapa? Awakmu nisore bumi. Iki langit. Lho. Ih, ngenyekmu. Awakmu nisore bumi. Kowe sak nisore tungkakku kok aja. Sik. Mambu lemah. Iya, ngenyek. Minggir aku tak kenalan. Hati-hati Joko Lintang, Mbak Pitanus. Ngene, kowe iki sapa? Aku nyikero arek ganteng. Oh. Aku ndoleki kowe ancene. Lho, Masa kowe lali karo aku? aku ket biyen iki gak duweni kanca. Jenenge Nyikero iki gak duwe ya kayak iki, kenal. Lala kowe gak ngaku to. Aku pengen kowe iki lho. Joko Lintang. Lah apa? Kon wis berbuat gagak ambek wong tuwek iki ya. Iso. Wah, bahaya kon. Aku ket biyen urip nang ngene peguran ambek awakmu. Kon meneng-meneng tiba sing wong tuwek. Kapan aku nggawa ngene iki? Lah iku mah ngomong jarimu ngene-ngene jare. Ngene ya terang-terangan ae aku ancene goleki kowe, aku tresno karo kowe kok. Peh. Iki lak Joko Lintang to? Tidak Iya. mungkin. Hei, Tidak akan. Toh. iki lak Joko Lintang to? Iya. Ya ya jane pacarku. Nyipi lah. Takonono to bocahe. Dia tak Joko Lintang. Iya. Loh, Lah apa? lah apa? Kok nambah aku kecilik keruncang-runcung bareng. Golek ilmu nang ndokor gunung sampe bek ilmu. Gak percaya kowe. Terus apa? Terus apa? Matamu katarak takon niku. Katarak sing ya apa? Kon ganteng ya ganteng, gagah gagah. Wong tuwek kaya ngene mau seneng iki lho. Sing tuwek kowe sapa? Awakmu iku tuwek. Kowe ora ngojo to? Ngene. Wis to. Sabar. Iki lho tuwek gak gelem ngaku. Iya, Bapak. Terus Ngene lho. Aku gelem ngimbangi tresnamu. Heeh. Ning dodono wujud aslimu ya apa? Tani kene, Ya, deprono. ngadep rono. Ngadep rono. Aja Rono. noleh. Jenole. heh, kon iku temenan, Be. Lah, ya iya awak dhewe kok. Heh. Kon iku biyen aduh duh. Disunatno temen oleh tuwek ngono iku. Kok heran. Kok sajane awekmu ngono. Oh, wis tuwek aku iki mung geluk. Wah, nota. Ora kolu ngwasno. Kudu mutah. Enano lek. Wah, nek kene aku yo arep. Gak iso. Iki ngono aku. Kon mang jarine ngelokno tuwek barang. Jarine ngelokno tuwek elek ambu lemah. Lek ngene iki wis ambu kapur harus gelem akon. Ayo. Nek mangu mambu balsem. Saiki mambu minyak bebet. Wangi. Ya iya lho. Kon arep lek ngene iki. Yo arep rek. Ya gak iso aku. Aku sing gak arep mbek awakmu. Oh, Gak arep, Gak ah? arep. Kon Lah kok gak arep temen mbek aku ah. Gak arep. Lah apa gak arep? Guguk seleraku. Lah, ini penjel bojor iki kok. ya apa, Dik? Aku yo duwe rasa tresno barek sampean. Lah, gak percaya mau jane momo. Saiki ya. Coba mang jare Ngene lho. Mang jare Lho, awakmu sing awakmu mau ngomong jare gak. awakmu sing ngomong jarene kok ambu lemah. Apa aku mau gelem kok? Iki istimewa ngono kok. Alah, potongan. Ngomong ambu Ngene. Sampeyan tak jak nang gone omahku, tak kenalno bare bapak ibuku. Ngono. Iya. Kaya ngene iki rupaku. Balik ae kok iki Kaya kok mang. Mulai kaya ngene kok teko kono malah disirek barek iku. Garangan iku polahe. Ware iki yo arepan Aku tak. Selagi ada sikat.
Berarti aku Ngawur. boleh wujudku sing mau wae. Iya. Kaya ngono. Tinggal ya Kang ya. Iya, iya. Love you Kang. Love you ro dhewe. Mangkano to. Wong iki kok aja sembarang wasno ngono-ngono iku. Love you Cak Lim. Utun. Kon yo ngono. Ya Allah, tapi aku yo nek Lek wis karo kenyataane kon kudu ngewangi aku. Nah, aku kudu ngewangi ya apa? Kon kok balik dhisik nang gone omah, ngomong lek anakmu Joko Lintang, Pak Mbok, mulai nggawa Nyonya Londo. Kene. Ayo yang. Lah. Ro dhewe. Jabang bayi lalang wedok. Ya wong aku asu kok diguyu-guyu. Takokno ibu-ibu iku. Apa? Gilani ya, Bu ya? Lah apa gilaan? Iku sampe guyu kemekel kowe. Tapi asline emang ya apa? Heh? Asline emang ya apa? Nek asline beda lagi, Bro. Lah iya. Lah nek model ngene iki masalah ambune presker. Ngene. Kon gelem ngewangi aku tak gak? Kapan-kapano kon koncoku. Yo apa gak tak ewangi sih Joko Lintang. Ngono ah. Aku ngewangi iku mang lapo? Mulai anakmu mulai iki, Mbok. Pak, mulai nggawa Nyonya Londo. Pak, anakmu nggo mrene mule nggawa Nyonya Londo. Nyonya Londo. Yang ngono kok tak perseni kowe. Alah, undian gak oleh merseni. Oleh ku arep-arep Bu, ben mesin cuci. Nek omah mesin cuci juga rusak. Tibake gak oleh. Gak oleh. Wis, Sesuk ban, gak tuku dhewe. Weh, balik. aku nang omahmu sik. Ya wis hati-hati. Yo, Awas kok dicokot wong rabies. aku tak pacaran dhisik. Ya apa Kang? Ngene, Dik. Heeh. Ayo nang balik nang ngone omahku, sampean tak kenalno barek bapak ibuku. Ayo aku manut. Iya, ayo. Teko ndi ae? Ya Allah, nang mburi resik kaya ngono ku lho. Dadekno. Nih, takani sampean iku lho. Apa? Anake awake dhewe iki pirang-pirang wulan ora ana mule, ora ana kabare. Sampeyan kok meneng ae nang omah iki ya apa sih, Pak? Mamula ta, dadi wong tuwa wedok. Iku sing ngerti. Arek iki wis gedhe, ya pamitan. Mbok karo bapak. Aku tak ndelek kaweruh, ndelek pengertian. Udang ilmu bentur kelakuan. Arek nang pedepokan kudu arep-arep. Ya wis ngerti, Pak. Jeneng awake dhewe ancen sampean gak melok bobot, gak melok nglairno dadi sampean gak duwe rasa kangen karo anak. Oh, dadine gak melok bobot. Ya iya ta lah. Ayo. Lah peno bobot mosok le tonggo rek. Ya iyalah sampean to mae sing cara sing kene sing bobot saya aku mosok sampean sing bobot. Lah nek wong lanang kelangen ambek anak. Lah lapo dadi wong lanang rokat kok. Lho, balik to. Ya salah. Pak De. Pak De kakekmu ah. Mbok. Lah ngono. Lah. Kon kok guyang-guyu. Seneng pikirmu ya? Pak Le, malah berbuat ya? Berbuat kakekmu ah. Kok wajahnya ceria? Ah, mbokmu wis alum ngene kok. Wis alum. Iya. Kabare, Le. Kon sampe ya apa kabare anak Joko Lintang kabare ya apa? Kabare. Heeh. Kabare. Piye kesawangan kok. Kok iku ngomong to? Jangan ngopo sih. Arek kok. Ngene lho to. Ake majik tas. Omong-omongan nek mbok-mbokmu. Mbokmu iku kangen karo anake. Tenang, Mbok. Kepiye? Sampeyan gak usah kangen. Kangetne sampean mari iki terobati, Mbok. Yo. Joko Lintang dilungkas mule. Joko Lintang. Joko Lintang mule nggawa Nyonya Londo. Lho. Tok kono yo pringisan lho. Temen. Lah gak gara-gara kok Nyonya Londo kok narar kepiye kepure nandi? Bule iku mang nyasar nang alas, bule. Nyasar. Lho. Lah kok bobol-bole jeneng Londo kok nyasar aja kalah. Sik ta. Lah Nyonya Londo iku lak bule sih, Mbok. Iya wis. Sik ta. Joko Lintang iki pamit meguru.
Bener. Ndolek ilmu. Nggih. Kok mulai moro-moro nggawa arek wedok iku ndek sir-siran ta? Rencanane niku wau kajeng mantuk kali kula. Terus? Lah ten dalan ketemu Nyonya Londo. Lah rezeki lho Pak. Berarti turis iku. Nggih bener turis. Ayo to. Wah. Ah, lambut. Wah, Tulisane wah. Ayu nek. Wayu Pak Le. Wayu mboke. Saking ayune. Apa pioleh Aku awakmu? gak oleh. Aduh, jeneng awak yamno-yamno gak. Kon niku ya. Kalau sing beli. Tak kandhane ta. Iya Pak Le. Nek niate ndelek ya nang wis ndi sing seneng nang ditemeni. Aja kesuwen. Kok sik ta Pak Le, wong jenenge jek bertahap. Sabar. Lah nek kon ngenteni bertahap jaman saiki ditinggal ketip ana sing ngetipi. Lah ancene klilipen. Kon niku wis ngene lho to. Nek ancene Joko Lintang ku mule. Lah, Nang omah nggawa Nyonya Londo. bener. Terus nggo ndi arek iki Lah lho? sik ta Pak Le. Pesine Joko Lintang, warao nang bapakku ambek emakku. Omahe kok ngresiki, kamare kok ngresiki. Kongon masakno sego jagung. Lho, Terus lamu apa? lawoe iku lho spaghetti iku lho. Apa? Spaghetti. Wong rupane spaghetti ku ya gak ero ya krungu jenenge ya apa rasane ya gak ngerti. Apa cetak? Kamu kok iso Mbok. resik kok. Nyonya Londo sampean pakan yampok kaya ngentat-ngentut. Iya. Nyonya Londo kok kon mangan di sego jagung lho. Iya, nek gak ngono tukono pisah. Oh, wis. Jangan kon rene. Ngene Ya ae wis. lho. Penasaran. Kandhanono arek nang kon mlebu kebutuhane. Engko aku nganani. Nggih pun, Iya. aku tak mlebu sik adus, nguri mang aku ate mangan iwak bandeng. Ya wis, mangano. Ana iwak leli ambek iwak banteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan ngene ya teges. Janjane Joko Lintang terus rabing durung cukup umur lho, Pak. Jaman- Nyareke gede dukur. Mm-mm. Cuma umur jek piro, Pak? Jaman saiki mbokmu gak ana arek durung wayahe utawa durung cukup umur. Ngenteni cukup umur kapan? Oh, Loh. iya walah. Le. Kok pinter. Ah, Durung diresiki sih Pak, omahe Pak. kok dhisik lah wanto tas metu lah kate ngresiki ambek mbokmu ku seneng nek awakmu jare nggawa Nyonya Londo. Iya Pak. Mbok, aku mulai nggawa Nyonya Londo, wayu. Iya, iya. Niru aku, Ndi, niru aku. kebeneran, Ha kaya iki. niru bapakmu. Tak kongkon lho kene dhisik, aku tak adus sik ya. Lho, Hah? ndi Nyonya Londo iku? Iki. Kan adus ta? Ya tak adus sik. Ya kamare wis tak resik engko. Heeh. Pak, gak keliru ta iki? Mbokmu Eh? gak ngono iki Nyonya Londo. Tak danyangi ndo Mas iki. Nggih kula, Pak. Lho, Awakmu iki Nyonya Londo, Nduk. Nggih. Pak, wis kaya ngene kesamcul nduk. Kok dhisik ta? Ngene lho, Nduk. Ndadekno kagete mbok lan bapak. Nggih, Pak. Soale omonge Wanto karo omonge Joko Lintang jare awakmu ku Nyonya Londo. Nggih kula. Berarti awakmu sugih, Nduk ya. Nggih, Nggo omah duwe cermin. enggak ada. Nek adus ya ngilo. Nggih, Suri. nggih no. Temen ta Pak iku? Lah ya wong masalah rek ana tutupi sapi teng kaya blarar Nggih rene. kula lah ayu sih, Pak. Sakjane kon ya ayu ya sedep. Tapi nek dikek micin 3 trek. Ngene lho Nduk ya. Ya nuwun sewu. Nggih, Pak. Aja ndadekno kagete atimu nek bapak kladuk. Mboten napa-napa, Pak Marotua. Aku nek wis kenek omongan marotuwa ngene siak-siak. Lah nggih no. Lah, Sampeyan Aku tak gak setuju. bapake. Aku gak setuju. Kok dhisik to? Sampeyan tak bapake Joko Lintang kok. Heeh, bener. Lah niku calon bojo kula. Nek ancene awakmu kepingin dadi mantuku. Nggih, Pak. Ya nuwun sewu aku gak iso nuruti, Nduk. Lah kok saged ngoten to, Pak? Kurang ayu ta kula? Nduk, Nggih, Pak.
sepurane bapak kasar. Senajan bapak wong gak duwe, wong gak gablek kaya ngene kahanane. Tapi nek anakku sing gantenge kaya ngono, oleh dapur ramu. Terus lungguh kuwade, mendandene wong kene oleh isin-isin. Awakmu gak rupa-rupa menungso. Ngono kok duwe kaca jare ngilu. Kula kok mboten karu-karuan sepak jenengan ilaaken kula. Gak ngrumangsani. Mboten. Ngrumangsane kon ayu. Nggih. Oh. Dadi awakmu nek ngilu gak kok keremin, gak teko kaca, ning teko ayang-ayangmu dhewe. Napa sepak kula, Pak? Wis Pak. Ngene lho, Nduk ya. Ya nuwun sewu. Saya wong wedok musuh wedok sampe nyimpang. Oh, sakno areke. Terus nek areke sakno, kira-kira peno iso mutusi. Ya iso ta, Pak. Ayo. Joko lintang mana? Ya putusana. Gak ngono sing nduk aku malah takon karo awakmu. Awakmu sapa jenengmu? Kula nyikerok, Mbak. Lah ya jenenge wis nyikerok, jenenge nyik ya wis tuwek. Sampame sampean nika Joko Lintang wis ngoco ta, nggih? Wis kok pikir-pikir ta, nggih? Donya sampean sapira, nggih kok ngesir karo Joko Lintang, aku ora setuju. Lah kok kaya ngono kok ngesir anakku Joko Lintang lho. Kula tresno kalih Kakang Joko Lintang, Mbak. Ya wis ana bener nek awakmu tresno karo anakku, soalnya anakku ya sarung ya si arek ya gambar ya ganteng. Tapi aku gak trimo karo bapakne iki ya gak trimo. Lepat kula menika napa, Salah ya awakmu wis tuwek, aku ora trimo. Sing dlane ngene krungu to teparo. Apa aku gak isin? Pak, kandhanono. Kerok. Coba ngadeg. Ngadeg kon. Ora apa-apa. Ngadeg. Sakecap omonge bapak. Bapak gak sudi duwe mantu kerok. Mumpung durung gawe regete omah kene, gawe langseme jenengku nggo kampung kene. Mumpung durung minggat teko omah kene. Kami kula boten purun minggat mugi kira-kira. Nek awakmu gak gelem minggat tak saplok kursi. Racut Joko Lintang. Anak situ gak tau boleh kaya ngene iki. Kurang apa arek iki le? Kurang uyahe tabiatku. Lapo? Nyikerok nandi, Pak? Hah? Nyikerok. Dadi kon celulu iki ndeleki nyikerokmu. Iya, Pak. Lintang. Aku takon sakecap ae, Pak. Awakmu waras. Waras, Pak. Sehat jasmanimu, Sehat. sehat rokanimu, Sehat, Pak. ndelok pandangan gak blawur. Yo gak, Pak, wong cek tas mudun teko peguron. Katarak, Pak. Tambah pinter yo cek sehat ngene. Cek sehat. Tadi kon takon kerok. Nandi, Pak, kero, Pak? Saumpamane kerok gak nggo omah kene piye? Yo coba wong ikut nyikero iki pacarku lho, Pak. Dadi kon tetep ngeboti nyikerok. Ngeboti nyikero aku, Pak. Kerok tak usir teko omah kene. Lho, Pak, kok mentol sampean, Pak? Duh. Lapor kok lintange. Ati dele pacar ya mbok delok-delok lek kok kebangetan. Kamu teko kudangan. Mbok, bare bapak. Iya. Sampe gak ngerti sopo sejatine nyikero. Nek bapak gak ngerti gak mungkin bapak nundung kerok. Wong wandane wis kaya ngono. Pak, Iya. kudune sampean iki tarik dhisik nang aku takon. Gak moro-moro ngusir kaya ngono, Pak. Oh, dadi kon saiki pinter mari meguru, iso nuturi wong tuwa. Ngono. Jangan mbok ragu sauran dengan sauran. Salah-salah edu. Begitu delok kaya kebangetan awakmu lho. Aku iki
mbare Nyi Kero, Mbok. Dadak sampeyan usir kaya ngono. Kapan-kapan aku tetep ngeboti Nyi Kero. Wis sembuh carane. Nek ngono aku nututi lakune Nyi Kero. Wis aja bengok-bengok, aja jerit-jerit. Lah ya apa sih, Pak? Iki bengi usume wong turu. Balik. Apa? Lek. Kok Apa? tak kira Joko Lintang ambek nyoleh londo kok gak ono nandi nang nguri. Tibane kok nambah Joko Lintang ya padha peleke padha pikune. Apa? Awakmu ya koprak. Sing Joko Lintang gawe pacar kaya ngono awang kok yane karo suwi iku lho. Maksudnya sampean iki ya apa? Arek loro saiki lho nandi. Nyingkre. Kero tak usir. Joko Lintang nututi Nyi Kero. Nawemen. Sumpah nawemen. Rumangsamu bapak iki rumah sakit ngono. Kebacut. Lah kebacut e. Sampeyan iku dadi wong tuwa. Mbok yo ngerti karepe anak. Dadi wong tuwa kok gak iso dadi wong tuwek. Ya apa sih sampeyan iki wong loro? Kok iso tutur-tutur kaya ngono kok. Anto. Masalah. Perkara ini sangat sulit untuk dijelaskan. Kok iso sulit dijelaskan? Sampean nek ero sejatine Nyi Kero. Lho, kaget semaput sampean. Sampe to paling innalillahi. Nilai Nyi Kero iku ayune 7 provinsi. Lho, kaya temen. Gak tember-tember ayune. Lah wong awakmu ambek Joko Lintang kancane ya mesti mbok belani. Iki ya opo? Aku kanca iso belani kok sampean wong tuwa gak iso belani iku lho. Anak luput teko kudangan. Terus nek duwe calon mantu sing wandane kaya ngono isini-sini. Diwahna wong kampung, dane longgo kuwade, para tamu gak kolu mangan. dadi perkara iki sampean gak setuju. Iya, sampean pensiuno dadi wong tuwa. Lho, lah aku pensiun, awakmu sing pensiuni. Ya, buyar mari kilo druke. Matamu. Setengah 3 katene. Terus karepmu ya apa? Wis. Kakak ngomong aku tak tututane arek loro. Dadi awakmu ngeboti Joko Lintang. Sejelas kanca kecilik sampean aja ketun. Budalo tututono, aku gak ngeboti awak. Ya wis. Oh, wong tuwek gak pedus. Nawemen. Apa? Wis aja kelonong tuwek. Wong tuwek gelono. Mbokmu? Piye Pak iki, Pak? Aja dipikir wanto Joko Lintang sakero. Terus Mosok budaya Gusti Kang Akarya jagat. Nek ancene Nyi Kero iku wandane ayu, besok tetep balik ayu dadi gandengane Joko Lintang. Ayo nang omah ndedonga ambek salat. Antarane Wiguna, Kuncoro lan Brajageni. Oh, iki kating taksani moro-moro muncul. Percuma, Pak. Peneng ngekei ilmu, ngekei Jama Mantra tak tampa tanganku. Nyatane tak empakno nang arek wedok melempem gak. Sik. Awakmu iki anake Brajamukti lho. Takono iki gono nek gak percaya. Ya apa iku? Sampeyan nak ngongkon aku. Iya. Goleki wong bobot, arek bobot. Wis kepethuk, Pak. Wis Tapi kepethuk. ana sing ngalang-alangi. Ana sing ngalang-alangi. Joko Paksi, Pak. Joko Paksi. Sik. Ping pindhone, Pak. Ping pindhone. Sampeyan nak ngomong. Nek kongkon goleki sing jenenge Manyar Putih, gak kepethuk, Pak. Malah sing kepethuk sak klebatan Nyi Kero, Pak. Nyi Kero? Sik. Iku Brajageni. Awakmu lak tak kongkon ngomong ponakanmu. Iya, Kang. Ponakanmu kalah awakmu mosok meneng ae. Lho kok meneng ya apa sih, Kang? Aku geger ambek lelono peksi, Kang. Geger ambek peksi. Tak cekel ndanye tak obat abetno, Kang. Glondong. Iya. Peksine sing glondong. Aku, Kang. Lho alah. Kon yo apa sih? Ngene. Ya, Pak. Coba tak deloke teko epek-epek Brenggala. Pak.
Sik. Oh, Eta Kang. ngene. Awakmu lak ketemu wong tua sing jenenge Nyi Kero. Bener, Pak? ya Nyi Kero iku ya Manyar Putih. Loh. Manyar Putih ya Nyi Kero. Temen apa? Ojo ate kesuwen golek ono cekel Nyi Kero. Yo. Raja Mukti kok kate diremeno. Tak watuk. Ngaku-ngaku nek kon iki Nyi Kero. Aku wong Sekti Mandraguna. Roh jroning pinarak. Kon sejatine Manyar Putih. Ngakon-akon ae kowe. Lho, Dik, gak percaya. Ngaku wae. Nek temen-temen kon asline jenenge Manyar Putih. Ya asliku ya Nyi Kero. Hus, aja ngetabrus. Lah to? Manyar Putih. Nyi Kero. Ngaku wae. Ngaku tegak. Ya wis. Ngaku tegak. Ayo. Gar. Tolong. Ayo. Sakti arep takok, Yung. Takon apa? Ngene lho, Yung. Aku kecilik iki gak tau ketemu bareng wong tuaku lanang ya bapak, Yung. Terus? Lah, sakjane bapak iki nendi sih, Yung? Nek sik urip nendi papan dununge, nek wis mati nendi papan kubure, Yung. Ngene lho, Joko Sakti, wis gak usah takok bapakmu ta lah. Wis nang omahe karo ibu. Alah, Yung. Ya. Yung, nek Joko Sakti gak iso ketemu bareng bapak, Yung. Luwe becik Joko Sakti mati ae, Yung. Ya aja ngono ta Joko Sakti. Ya wis nek ngono. Awakmu kan ya wis gedhe. Iya. Wis wancine ro sapa bapakmu. Sejatine bapakmu iku Lelono Paksi. Lelono Paksi. Iya. Nuwun pamit. Bot-bot aku tresna marang Sukesi. Wanter dawuh pangandaning Bapa Guru aku bisa dedhawuhan marang Sukesi namung yen aku dadi resi. Mula nek papan kene wit asem boreh kang gedhe banget. Aku bakal tak nyemedi sawetara mbok nemu wisi ing Jawata. Gantengmu ganteng, sik muda ning ora ngerti duga. Wong lagi teteki dencak-encak, pencolat-pencolot. Jenengmu sapa, Dole? Sakti. Joko Sakti. Tumindak munalisir saka angger-angger bener, suba seta ora bisa ngenggoni.
blegermu menungso ning wujud kethek kowe. Bapak njaluk sepura karo kowe Tole. Joko Sakti. Loh, sapa? Sampean. Aku calon bojo. Aku doleki arek lanang. Arek lanang jenenge Joko Sakti. Iya, nang ndi areke? Iku anakku. Iya. Sepurane sing gedhe tak sabdo dadi kethek kaya ngene, Dik. Sampeyan iku ya apa sih, Kang? Aku sing gembel, sing gedhekno. Lah kok sampeyan dadekno kethek iku lho? Iya. Najan dikaya ngopo aku bisa mujudake manungsa lumrah maneh. Aku pokoke gak trimo, Kang. Ping pisan iki Sakti dadekno menungso maneh. Iya. Terus ping pindhone adikku nyikerok. Sampeyan balekno, sampeyan doleki. Ilang. Iya, Kang. Joko Sakti. Bapak ngakoni kowe anak sejati ning kudu bisa ndodono Dharma. Ayo, golekno Nyi Kira iki dina. Ayo, Dik, ditutup, Dik. Sejatine awakmu sapa? Manyar putih gak nganti aku eret-eret awakmu. Ya bener aku. Tetep gak lo ae jenenge. Sopo pawongan sing wani nyenggol mari Nyi Kero? Kuncoro wong kaya aku. Balik sapa? Aku Joko Lintang. Joko Lintang. Ana aja alang-alang lagune Guncoro. Pancen tak niati tak kajati aku kepengin ketemu wong sing jenenge Nyi Kero. Sejatine Nyi Kero aku ngerti. Jelas Joko Lintang sing bakal ngalang-alangi dalanmu Guncoro. Mergo Joko Lintang calon bojone Nyi Kero. Oh, tibae kon. Mangkane Nyi Kero tak takoni gak ngerti sejatine, gak ngaku. Tapi dina iki aku tetep seneng karo Nyi Kero. Ho, iso nggawa Nyi Kero lek iso nyempalno baune Joko Lintang. Joko Lintang, aku wajib tetulung marang kowe. Matimu sak gabane pinesti. Ulio setengah jati dole. Kowe sing nulungi aku, Tek. Iya. Nek ngono, tulungono aku, ayo nguber Nyi Kero nulungi saka tangane Kuncoro. Ayo. Ayo.
Sopo sejatine awakmu? Luwe becik ngaku. Awakmu manyar pote apa nyikir? Ndoro, enten ngono. Ojo ates sela. Jangkrik. Ana monyok. Ngalang-alang laku di Kuncoro. Tak jaluk iki kira. Gak oleh. Tuh. Bedes. Awakmu wis mateni kabeh anakku lan adekku. Saiki iki lho. Limon. Iki mau ya sing nulungi aku, Dik. Aku matur nuwun ya Munyo. Munyu iki lemon. Kakean mangan. Joko Sakti. Rungokno. Asalmu menungso dadi menungso munggah ning watu gilang, Dole. Kae sapa? Kula Joko Lintang. Joko Lintang. Calon bojoku. Iki calon bojomu. Kowe priya kang utama tulus jroning jagatmu najan rupa kaya ngene kowe tetep gelem nglakoni omah-omah. Nggih. Lah iki sapa iku gembrutuk iku? Oh, omong-omongan kabeh. Ayo ta munggah to. Bapak. Nang rene to. Bulet tae kowe. Kasi anakmu kuwi. Heeh. Bapak Ya Nger, Joko. Mbak Yu. ngesaken kali nyekerok ya. Dipun waliyaken riyen. Nyekerok. Piye, Nduk? Wis pethuk bocah lanang sing mbok tresnani. Wis pethuk. Iya. Yen ngono gage kowe mlebu nang sentong tenan balik dadi manyar putih, Nger. Iya, Nger, Paksi. Kula sampun isyarat panjenengan kula ayahi kula sakmenika dados sesi. Terus Yen. iki kalih Dik Sukesi kula ngesaken kali anak kula si Joko Sakti. Lek awakmu wis nyata-nyata madeg dadi resi, kowe tak lilani rabi karo anakku Sukesi. Nduk, Sukesi iki bojomu, Nduk. Manyar putih sing dadi klanengamu sapa kae? Kae Joko Lintang. Joko Lintang. Popo Ya, Nger. panjenengan kang sepuh minangka saksi. Mbok bilih sampun tempuk kali Iya, ing Nger. Sambikala. Wangsul wonten Padepokan, Heeh. monggo nyasak alas Kalongan. Ya, Nger, ayo. Tegesipun kalonga dosane sing nanggap, kalonga sing nontok, kalonga ludruke. Kalong Monggo dosane, nggih. pados dina sing sae dirame-rameaken tanggapan ludruk Jombang sing arane Budi Wijaya.